awake dhewe sing kedawan sampur nyanyi ana dalem kene ya trima luwung ya ngger timbang ora ana tontonan nggih timbang nonton kirek kerah ya Mak. Panjenenganing Pak Ambon sing ditimbali ora mung aku karo kowe sak kanca saka Solo ning uga klebu nimbali para kadang bintang tamu antarane sepisan Mas Gareng saka Semarang kaping pindho Mbak Elisa kaping 3 adhiku wedok nduk Niken Salindri nggih mulai yo Mas Gareng diaturi munggah ana pemanggungan dhisik dipethuk prau layar kabeh rancak oleh tindak monggo tak dereke monggo Mas yo dadi kulino ngliwatine nek Mas Gareng lagi iki lagi niki nggih ning ambak lagi sepisan tetep kudu disyukuri nggih tegese isih tetep diparingi rezeki dening Gusti. Wah jan luar biasa Mas Gareng Pak Ambon luar biasa oleh mengku karo putra keponakane wis dianggep kaya putrane dhewe lho piye pancen panjenengane Pak Gedang iki kok Pak Gedang Pak Ambon ayo Gedang Ambon ya aja dingonoke kok malah bingung lho ya kok terus Gedang Ambon wong kuwi ya parapan asline Pak Muharram to ning adaane saka jeneng parapan karo jeneng asli iki luwih populer jeneng parapan nggih ternyatane pancen ya wong wis piye ya wong parapan ki tanpa disengaja ngerti-ngerti bisa cemantel ngono leres Mas Gareng dawuh kula tak tekon nggih sampeyan wis tau dahar nang nggon restoran nggih ning restorane kuwi ora wujud omah lumrah lho wujudnya apa? Wujudnya bekas pesawat terbang wis tau porong yen jajan teng rumah makan pesawat terbang kula derek ning weruh tau lah niku hasil karyane Pak Ambon niku mergo Pak Ambon niku ora bos rosok ning rosok pesawat lho aku mau niki ya mikir piye ditimbali karo bos rosok loh bos rosok kok apa nanggap wayang kulit geden-geden jebul bos rosok apa pesawat nggih lho nggih lah ngene iki ya ora ngentekke suwiwi siji lho Mas lah iya kenapa wis nutup nutup nek pancen dari rosokan pesawat terus dikreasi menjadi sebuah rumah makan bahkan penginapan pun ada yang wujudnya kaya pesawat nah niku hebate tekan-tekan tekan sing dadi sediane nangge tur niki luar biasa ling rengkuh sedulur kaya anake dhewe ing atase ponakane digedhek-gedhekke anggone ngunduh mantu nggih Mas Gareng mila ya pandonga kula sak kanca ora ana liya muga jaba Pak Ambon muga-muga panjang yuswa amin gampang oleh golek rezeki mugi-mugi kathah rongsokan pesawat iya lho sampeyan pirsa to Mas nggih Pak Ambon iku rosok pesawat ku rampung sak Indonesia lho nggih nganti tekan mancanegara nganti tekan napa niku yen ora keliru nganti tekan China barang nggih ya ta nggih lho niku ngatase rongsokane payu tekan mriko nggih malah sing panel-panele Pak Ambon iku ya hafal kabeh niki lho sing luar biasa rongsokane payu tekan Cina sing pesawat apik iki malah ora payu tekan kono iya nggih wong iki bejane dhewe-dhewe ya Mas wong yang wis tinemu jalur pangane ya yen ditekani ya bakal ngrejekeni bakal nguripi amin niki matur sembah nuwun khususipun kagem Pak Ambon saha keluarganipun sampun maringi rezeki dumateng kula khususipun lan kanca-kanca sanesipun leres malah ora mung awake dhewe Mas wiwit wingi wis uga digelar campur sari maduma saka Sukoharjo kono luar biasa campur sarine we ra baen-baen madu mangsa ki maduma kok madu mangsa maneh iki lak mangsa to dadi madu mangsa to iki mung acarane jane sederhana ngunduh mantu lah iki pertanyaane napa Mas yen mantu aku wis ngerti nggih lah ngunduh mantu ki apa nek miturut panjenengan ngunduh mantu ki apa Mas sing tak onceki nggon ngunduhe wae
Pripun? Mungki ngundang tangga teparo handetolan sahabat dan rekan. Nggih. Terus kuwi saka tembung duduhake iki lho mantuku. Dadi yen omah kene ana wong putri sing Mbak Vena wis ning kene iki tangga teparo ngerti kae mantune Pak Yarto. Dadi wis ora ana tanda tanya meneh ya Mas iku mantune Pak Yarno. Pak Yarno dadi pun sah resmi pun diduduke tangga teparo handetolan. Nggih. Lah iki sing dadi gumunku. Pripun? Iki lak Pak Camat rawuh. Nggih. Ing atase masyarakat wis nanggap kok Pak Camat durung. Ya anu no, ya didongake muga-muga syukur kok pitulasan. Lho, sapa ngerti. Lah iki wong jenenge wae Kecamatan Parengan yo ana tegese. Apakah arti dari kecamatan jeneng Parengan? Pak niku Pak Camat benjang menapa nanggap wayang. Niku Pak. Nah, terus reng iki rekan-rekan lan kula sampun ngentosi dawuhipun Pak Camat. Terus nganti-anti ngantu-antu ngentosi benjang menapa to tanggalipun. Waduh. Oleh ngarep-arep iki tenanan ya. Aku ki tenan aku anggar sedulur Jawa Timur khususnya iki tak akoni dalam menonton wayang ki jenjem adem ora resek cara bahasa kasare. Leres. Kula tak anteni dawuhe Pak Camat, sapa ngerti pitulasan ditimbali. Pun Pak Camat, dalane sapa mawon mboten masalah sing penting dagelane kula, Pak. Piye baleni Mas? Baleni piye? Ora nang baleni sik. Batal Pak Camat. Dalange sapa terserah, sing penting dagelane aku. Nah ya nek jek urip. Nek kok senengane kok. Mas, apa yen wis tuwek iki terus nomor 1 urutane mati? Ya ora mesti ning ra ya kabeh niku ora kena kinaya ngapa mangkat bareng ki ya piye carane jenenge wis jare keluarga. Nggih niki ya bener. Awake dhewe iki wis keluarga. Kelebu Mas Adi kali Mbak Vena. Ha niki ajeng kula terjemahke apa arti keluarga. Apa arti dari keluarga? Niki mboten namung kangge manten anyar, manten lawas nggih kenging kangge niki. Apa Mas karepe? Keluarga, keadaan apapun baik suka maupun duka harus selalu bersama-sama. Nggih. Lupakan egoisme masing-masing. Ojo merasa penting dhewe, ojo merasa pinter dhewe, ojo merasa baku dhewe. Nggih. Lupakan egoisme. Arahnya harus selalu positif dalam segala hal termasuk mencari rezeki. Nggih. Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Yang gagasane iki gegeden, kondisine iki kecilian, akhirnya gegeden pihak kurang cagak. Leres. Keluarga bakal ambruk. Nggih. Yo, mula wong ki ora perlu ngoyo apa anane sak titahe bakune bisa kasembatan sing dadi sediane ya Mas. Nggih. Nggih. Hidup itu proses, tahu banyak Pak Ambon. Nggih. Dari nuwun sewu menurut ceritanya beliau itu kuli. Saiki jadi bos besar. Nggih. Mula kabeh iki ora kena kinaya ngapa aja sok ngendak gunaning liyan. Betul. Mergo Gusti Allah ki nek arep malik karo nasibe umate kun fayakun mesti langsung dadi. Kaya malik tangan saupamane. Nggih, ning bakune kabeh mau duwe greget oleh kepengin merubah kehidupane. Mergo ora bakal dirubah karo sing nyipta urip yen awake dhewe ora duwe kerentek pengen mengubah gitu Mas. Betul, seperti Pak Ambon. Apakah arti dari nama Ambon? Ayo. Nek bener ya selamat uripe, nek kleru ya sesuk wassalam. Ngono wae. Iki ngetes, kowe ngetes IQ ku. Oke lah. Iki jenenge otak-atik gathuk. Nggih. Tak sesuaikan dengan keadaan beliau. Terus Pak Ambon, iki resikone gede lho iki. Yen aku le menerjemahkan nganti ora bener, ora entuk saweran iki. Aduh. Tenan, kowe nek ngantek bener sesuk entuk pesawat ya, Mas. Wah, lah aku munggote karo omahku gede pesawate. Ayo, apa artine? Itu akalnya diberi kelebihan.
berarti beliau itu ber-IQ tinggi atau orang pinter. Terus B M merubah nasib dengan caranya sendiri, dengan cara berusaha dan berdoa. Niku M. Terus B berdikari. Beliau itu berdikari, berusaha sendiri. Nggih. Terus orangnya bersahaja, ora neko-neko. Nggih, apa enake? Apa anane? Terus N terakhir. N, namun kalau melihat saya kok kepingin memberi. Iki sing penting ki N iki. Ya. Aku ya dadak tekon to ya lah ben terima ya. Aku wong ngemis kok pokoke dalan. Mula saiki ya wis piye meneh Mas Gar. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam sugeng dalu wilujeng dalu macange malimbo kepanggih malih kula sampun kaabang. Kondangu mboten kepanggih bebayu. Tontonane anggar cedak diesel pengaruh karo swara. Diesel sing ning kono iki swaraku ora kerungu ya. Sok meneh yen pilek ki aja nampa job. Aku enggak pilek ya. Lah wong buktine kira mau umbele deloken gak ada umbele ya. kok umbele. Apa sih nama Jawa iku ingus? Umbele kok umbele. Ya. Ora anu to, kok ora padha karo casinge ya. Apa casing itu? Casing piye karepe piye? Pawaan apik, rupa ayu bareng nyuwara kok plekutak-plekutuk. Ya di ngapura to Pakde, iki wis tak api-api. Wis tak alon-alon Jawane. Sencet to. Nek yo masih alon-alon, kowe iki suaramu tetep bidek bae. Aku malah katut deh. Ya tapi aku duduk golongane buta ya. Sing bindeng ana ta buta bindeng. Buta terong. Aku ora lho ya. Ya sakno Mas, gara kita harus menghargai usaha Mbak Elisa untuk berbahasa Jawa dengan baik. Sebabnya Loh, piyai kuwi ora dudu piyai Jawa. oh iya Pak? Ayo kenalan kula panjenengan kudu ngerti sik. L. Ukuran, Gimana Gar? bocah wedok kok jenenge kok ukuran klambi gede. L. Large maksudnya. Kudune S ya. Kowe jenengmu asline komplete sapa? Kok komplitnya? Komplit tuh maksudnya pakai telur, pakai lombok, pakai itu enggak. Mas, iki ayu ning sajake kene rada kurang saon Mas. Kok kurang saon piye to? Kok takoni jeneng komplit kok nganggo ndok kanggo
ibaratnya kaya panganan kae lho Mas. Betul Pak. Komplit banget to ana iwake gitu. Kaya sampeyan kuwi cara wong ya komplit ana ndoke mamane. Gak ya. Kowe ana ndoke barang. Ya wis sak karepmu. Nggih. Ya pokoknya komplit nganggo ndok. Oh maksudnya long name. Ya nama panjangnya. Ya. Oke, bukan nickname ya. Longan. Kok longan sih? Longan iku gorong sik kuwi to nek go propose itu. Lah kowe ngomong apa? Long name, long dawa, name jeneng dawa gitu to. Ayo. Ya. Wis karepmu judeg ora wis. Beto wong wedok ayu ameng-ameng nyawa aku. Kenapa sih? Ya wis jenengmu dawa sapa? Ya, jenengku Pak didengerno absing baik-baik ya. Heeh. Elisaur Charus Alaso. Hah? Sik to, ya tak rungok kene alon-alon wae. Elisa Seko. Or Charus. Or Charus Alaso. Wow, pinter kamu. Nek kowe dawane sapa gareng sapa? Gareng. Kuwi judul dawa. Yo gareng iki nolo ki ati, gareng ki garing, atiku garing, ora gampang milik darbeke wong liya. Oh, ngono lah. Dadi Elisa Orkarus Alaso. Ngerti ta? Orkarus. Pak Dalang lo langsung nyantol cepet itu berarti ki SDM-nya api. Aku ngomong sekali nggak usah tak baleni, Pak Dalang langsung ready. Lho pancen dheweke lulusan madrasah SDM toh. Oh, Alaso diko Al-Aqsa wis didakek. Anu aslimu endi? Bapakku tadi toh aku neng Jawa tapi bapakku kuwi seko toli-toli. Cek kondi? Seko toli-toli. Toli-toli. Toli-toli iki kendi lho. Padahal itu udah agak sudah ruwon piye toh? Aku lo deket lo sama Pak De. Pak Dalang jauh langsung tahu. Lho jauh maksudku ki toli-toli ngendi? Oh, toli iki gone ngendi lho? Gone to iku dekat Don Banyu. Iya. Ayo. Piye kuwi? Pancen kuwi ora are. Ayo karepmu piye Mas Gareng? Pancen kuwi dalan banyu. Kok iso dalan banyu kuwi to? Toli-toli iki cedhak dalan banyu lho. Oh, tadi aslinya saka toli-toli. Mbak Elisa kuwi cedhak kali. Nah, dalan banyu to. Dekat situ dekat pantai tepatnya Gon Banyu. Oh iya. Toli-toli. Lah kupingmu bocor Mas Gareng iki. Kupinge ra. Ketularan ya kowe. Lah kok mau dijakmu ora mudeng-mudeng. Lah wite lho omong karo wong ayu ki alon-alon. Kuwi bapak. Ibumu? Ibu sekul lambelu. Lambemu dhewe kuwi kok. Lambelu kok lambemu dhewe sih? Kamu kok nambah-nambahin? Anu kuwi lho. Mbokmu ki lho saka ndi? Lambelu tok wis. Enggak bukan lambemu dhewe. Lambelu titik. Oh, lambeku. Malah digantiku. Lambelu. Lambelu ki ngendi lambelu ki? Kuwi daerah Sulawesi Tengah lho. Wah, padahal lagi pinter loh. Ini orang yang smart, cerdas, nontonnya ya Globe, nonton Atlas, delok Google Map, langsung ngerti loh. Kuwi bejo mergo mau kira-kira. Masa jenengan kira-kira Mas kuwi ya saka Sulawesi. Oh, Redito. Lambelu ki ya Sulawesi, toli-toli ya Sulawesi. Lah kok kowe urip ning Jawa? Nah ya ora reti sakarepe mbokku karo bapakku to. Syukur. Arep urip ning Jawa, ning Sumatera, ning Papua sakarepe. Ya terserah. Terserah. Sumatera ya, Bek. Yo. Kok Sumatera Lagi bareng nesu karo bojoku galak Elisa. Aku ya mestinya ada misi, ada tujuan tertentu. Oh iya. Yang saya salut kamu kelahiran Sulawesi tapi gula-wenta belajar budaya Jawa. Soalnya aku sekolah ning Jawa, ngombe banyu Jawa, magang ya sego Jawa.
ya aku kudu mikul dua mendem dhuwur mikul jero anggonipun kula belajar sinau wonten Jawa. Oh iki apa Mas Garing? Aku angger dijak omong karo Elisa rasane kaya ngempet guyu e. Lah ngapa ta? Iso mak priding ngomong ora tekan bedhok petik didipu petik cetu Malah kaya wayang Bali. Wong pancen logate ngono kuwi kok. Kita harus saling memaklumi. Betul, dan ini sesuatu yang menggelitik kita. Ing atase bocah Sulawesi Gulawentah belajar tentang budaya Jawa. Kalau orang Jawa sendiri tidak mempertahankan dan mau belajar budaya Jawa, wah isin. Eman nanti nek dijupuk wong Londo nangis. Budayane dhewe wong Londo wong luar negeri nek basa Jawane Londo ya. Kompeni. Wah krunguku wong lodong e. Wong Londo. Saiki domisili ning ndi to Mbak Elisa? Ning Yogyakarta Ngayojan. Yo neng Yogyakarta. Oh, isih dalam rangka belajar. Masih belajar terus aku. Strata tingkat pendidikannya sakniki napa Mbak Elisa? Sakniki nembe S3. Loh. Tapi lagi proses durung rampung. S3 lho, apa ora hebat sinden arep calon dokter iki piye coba? Banyak sekarang baru proses. Jadi mone lah penyidikan, lalu penyelidikan, baru ditentukan terdakwa ya. Kok iso tekan, kok iso penyidikan piye to? Lah iki proses apa? Proses arep mencapai dokter kuwi lho. Penyelesaian. Nek cara S3 disertasi jenenge. Sik. Rada wadi, alon-alon wae ya. Den ora ana sing krungu ya. Iya. Wis dibojo wae. Bojone jenenge Entut. Entut piye ta? Makut. Aku durung kagungan garwa, Pakde. Kula niku anggere ngaten iki saya kerep manggung malah wong lanang saya ngadoh ngapa ya sebabe. Aku ki yo pengen entuk wong lanang, pengen duwe bojo. Tapi saiki tekan saiki aku rung entuk. Lah yen mung gur wong lanang sing penting lanange mbok karo aku wae. Nah, sing wedok S3, sing lanang S1 kuwi, Mbak. S1 napa? Ora enak omongane ra enak. Ket mau ngajak patiku S1 kok sek. Lah wong yo kebangetan kok. Ya ngene, wis pancen durung pinasti ketemu jodohmu. Tetap berusaha dan berdoa nanti bakal ditemukan bukan bojo, golek jodoh. Iki donga temanten iki. Apakah ada bedanya di antara bojo dan jodoh? Karena bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah bojo. Tapi kalau jodoh yang memisahkan hanya maut. Ya Pakde. Hebat tenan ya. Tapi carane ben ngerti iki jodoh apa dudu piye? Dicoba sih. Oh. Ada kaya Ono to. Lah wong sing ngerti jodoh karo ora iki sing gawe urip Gusti Allah. Ono ya. Lah mosok awake dhewe arep bethek dilakoni kanthi positive thinking dulu. Oh ngono. Dadi nek dikira-kira delok ana getaran dalam hati kira-kira ki jodoh langsung Mas jajalen aku ngono. Jare kon nyoba. Ya agar wong gelem. Lah piye to Pakde? Lah wong kono sing ngeki penenangan yo kok dicoba maksude piye? Lah maksudku ki apapun wong ya gomu lho ayo apa iki? Pasar ya tiwas cincing ya. Wong kok senengane ya ayo urut tuwa. Warna-warna. Ya itu tadi jalani hidup dengan positif saja. Nanti kalau sudah pastinya mendapatkan jodoh akan ketemu. Yang penting sekolah dirampungke sih. Ya, Mbak Elisa. Mbak Elisa mau mendoakan untuk pengantin apa? Ayo. Oh iya. Mempelai apa? Penting iki ya ndongano temanten kekasih. Penting ora pentil.
Fenty. Ah. Aku kok direk kleru aku. Buat Mas Anggun ya, Anggun apa? Mas Anggun Adi Cahyono. Mas Anggun Adi Cahyono kali Mbak Vena ya. Iya Mbak Vena Melinda. Vena Melinda kula ndongakaken kator temanten ke kali miko kator ke temanten ke kali sakit reruntungan kado mimilan mintuno langgeng anggenipun bebrayan dukim put-puting Joshua lan tansah sempak teles. Sik iki. Iki kudu tak urus iki. Iki terakhir iki mau kata-katane apa? Kok iso tansah sempak teles iki? Kok sepak teles? Maksudnya ki piye? Iki donga. Donga ya donga tekan sepak. Nek wong bebrayan lanang wedok kudu sempak teles. Karepe maksudnya apa itu? Apa? Semangat kompak anti males. Weh. Wong lanang wedok kuwi kudu sering komunikasi. Nek ra komunikasi dan males komunikasi kuwi membuat perceraian dari adoh. Bener, yang kepengen kompak kudu nganggo sempak ku mau. Ora aku iki mau karepmu singkatan kok. Lah pokoknya singkatan liya. Lah jare kon nganggo singkatan Wis aku Jawa. ngrungokke kowe iku kepengen pipis nganggo sempak. Nek ora apa-apa. Iki dongane wong melek bengi insyaallah mandi. Amin. Muga-muga. Ya, Mbak Elisa. Mas Aku arep ngetes karo Mbak Elisa Mas Gareng. Apa? Nek basa Jawa ora mesti kaya ngono kuwi to. Dengan logatnya ya sing pating plekat-pleket ngono ya. Saiki jajal tak kon nembang. Ya. Ayo mesti padha ae. Padha piye? Ayo kula pikat pikur. Pikar minggu rak pikar minggu. Lah kok basane ngomong kaya ngene kok nembang. Aku tak nyuwun anu Sidoasih dandang gula Sidoasih. Sidoasih ya. Ya. Oh ya, suarane marpa kutuk. Karo suara diesel lho, enak suara diesel. Oh sik to, wong iki ora kena kinaya ngapa, ya. Wong iki ora kena kinaya ngapa, aja sok nyepelekke. Kita coba dulu, kita buktikan dulu. Bener Mak Cangik, dicoba, dijajal. Oh sakmene ben do jajal suaraku. Oh iya, nek suara iya. Aku tiwas inden nomor 1. Angger nek tembung jajal Mas Gareng kudu gagap-gagap. Aku arep inden. Monggo Mbak Elisa, ayo silahkan untuk mengaturkan. Oh dandang gula Sidoasih. Gula setetek mugi-mugi sakit selamat anggen gula sakit bawang nggih. Gak, Piye ta? kok nembang kok setetek. Neng belajar isone sedikit-sedikit saisone. Kuwi karepe ngono sekedhik. Gesek-gesek. Nek ora setetek-setetek iku. Setetek. Setitik-setitik. Setetek-setetek. Loh, nek ora ngerti ya dibenakke no Mas Gareng, aja disalah. Dibenake apa aku penjahit kok kon benake. Mari Mbak Elisa, ayo kaya ngapa suarane? Ayo ngembang setetek wae. Pamintaku nimasika Bapak Ibu tepuk tangan dulu Mbak Elisa. Ye. Siapa deh? Kuwi lagi tetetek lho, kuwi durung dawa lho kuwi. Ribon. Setetek tapi api yo saiso-isone Kowe yo. nembang wae rasa omong nembang. Aku krungu suaramu ngomong. Saiki diakali wae Mas. Apa? Nek dijak jagongan, wangsulane karo nembang. Ya. Ya ta. Dadi kaya Dadi cetha. ketoprak ayo Jakarta kae. Kabarmu piye Mbak Elisa? Kabar kula pancen. Oh iya ya. Gimana cetha kuwi? Kabar kula pancen sirna. Lanjut Mbak Elisa. Nimasika keelokaning kahanan. Keelokane. Kok ketut iki apa? Aku kok terkontaminasi karo
Eloke pripun Mas Gareng? Cahayu S3 nggih. Suarane yo apik. Kok nganti urung ketemu jodone. Kurang usahane. Oh. Tak kei cara supaya kepethuk, cepet entuk jodoh. Pripun? Modale kertas HVS. Kertas sak lembar. Templeke dodo tulisi diskon 50%. Terus mesti dange cepet ya. Wis. Mas tegur ngoyok kuwi nggon ngarep dhewe. Saya mas. Aku ngecem sing ngendang Jaipong aja boleh enggak? Sapa ngendang sapa? Kae lho. Nada kae lho. Kae lho, cakep lho itu. Kowe karo gundukan tanah ki seneng. Nada rupane kaya gundukan tanah kok disenengi. Nek pengen di anak jenglot ya ora apa-apa. Ayo Mbak Elisa lanjut. Ning sarina lan wangine datang kinggang caketing ati besok kapan katekan Sido apa jejer ya? Oh Sido ya, Sido jejer. Sido jejer. Sido ase pindo mimilan mintuno ayo Kang Mas bareng hana tepi wajib sido asih pun setia tuhu. Monggo Elisa, monggo. Aku kan setia satu
Monggo. Mugian tuk berkahe widi anti ngomong tansah salam hangat mring temanten anyar muga tansah terus senyata diwisata kebarang berwisata tansah jinaken raja mulya adohe super sakit tindakan mawang mikro binusan siang dagang rezeki kang halal tekan kakek ninen bawa dandang kula Sidoasih sak langgame setya turu di Mbak Elisa Mas Gareng. Leres. Yo tak goleki kanca sisine. Apa meneh? Nduk Niken, ayo kene. Kene Mbak Niken. Iya. Nyatain daeng kota Samarang. Aku kurang dikunjung Iwane pengawan Dengan rasa sinar Satu balakuan Akan datang dikunjung Jangan mulai Masa saya senang Sekarang indah Indah duta Selamat malam Nduk Niken. Sugeng dalu Mas Bayu. Waduh, sehat terus ya, Nduk. Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat kemawon Mas Bayu. Rada cetha ya Ora niki. ya saya laris to nggih. Alhamdulillah pangestune Mas, lecret niki punan. Piye? Aja nganti sambat, piye apapun Mboten. ya awake dhewe. Disyukuri Mas. Yes. Omong nggih kula niku mboten nate preyo. Alhamdulillah. Isu awan sore bengi kula ayahi sedaya. Lah nggih. Lah, Bapune isu. paringi sehat, gulune diparingi kuat kuwi. Amin. Nggih amin amin pangestune Mas. Ning Nadianto laris. Sekolah aja lali kaya Mbak Elisa niku. Nggih. Ya ta, strata iso nganti tekan dokter. Syukur kok iso dadi profesor lho, ora hebat. Mbak Elisa S3 toh? Nggih. Kula pun S2. Loh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Magister nek ngono. Nggih. S2 ki apa, Nduk? SD kali SMP. Bro. Iki saiki iki sidan saiki kok koplak-koplak ya. Koplak piye ta? Iki yang ngono. S2 kok SD SMP. Wis Ya bener toh bar iki S3 lho aku SMA. bocah iki jan iki cah iki. Ngapa? Iki paket komplit. Pakete komplit Sing ngen apa? nom ayu pawan apik. Kuciwane go siji. Apa? Ambune fresh care. Ya. Ya wong jenenge awake rada ora pati penak ki ya. Ki aja dibuka. Wes Ya. wong pancen yen wayah ngene iki seniman ki suasanane Lho, ngene lho, Dik. Apa? Nek sing ambune wangi-wangi iki ketara renek tanggapan malahan. oh ngono. Heeh. Agar saya ambune iki Nek ambune fresh care ngono ki jenenge kondangi ngono kuwi yo. Ya, Mas Gareng ya ngono sok ben ketok tanggapan to Mas awake iki dikai letong dadi ambune. Mboten. Ampun ngoten. Lah piye? Oh wis tuwa yo umume Fambo no. Wah, kuwi rak minyak mah Parfum. wong mati. Parfume Fambo enak. aku ngene iki lho bocah wedok-wedok ayu-ayu yen tak tolak cintane ngajak patiku doan. Mbak Elisa kok cinta to karo Mas Gareng kok sajake ditolak? Lah ya ta wis aku ki jane tresno ning ya kuwi kok ya menghindariku ngopo to? Ngopo, Mas? Aku mau wis rancang lho bareng kene blet pipis lah. Wong kok seneng gampang melatih. Aku agar krungu suarane Elisa iki lho prindik-prindik. Mbak Elisa ki lek ngomong jane wis cetha lho ning kupingku ki. Lho cetha piye ngomong plekedak kono kok cetha. Oh ini kan we langsung paham loh. Oh. Ada itu enggak dong. Nek aku ki sebagai wong tuwa tak cetha.
Alah karepmu Mas. Oh ngene. Piye? Pripun? Ya inilah kemajuan zaman, Nggih. nuting zaman kelakon. Betul. Sinden saiki nom-nom ayu-ayu dengan pendidikan tinggi-tinggi. Nggih. Wes sajian seni kesenian tradisional betul-betul mencolok atau mencorong lagi. Kene awake dhewe berbangga hati yen to seni tradisi ora bakal punah. Ning malah saya ngrembyah lan saya kuncara. Wes saiki sinden ki ayu nom-nom tuwek sithik pateni. Ngawur ae ora. Yo, Kok yo jo kok iso. Mbak Elisa patokane ora presiden wae, pokoke apa wae tuwek sithik pateni. Oke. Aku ora. Mergo saiki ya akeh garing nom-nom tuwek sithik Pateni. Aku tuwek ora dipateni nggo Maha Guru. Iya. Maha Guru. Mas Gareng, Dawuh. sadurunge Mbak niki nembang, aku tak nyuwun Pak Ambon gen pinarak ana panggung Mas Gareng. Nggih. Mbok menawa kersa, ayo. Pak Ambon mumpung dereng kondur dateng Ambon. Ora dalem iki ya kene. Oh daleme kene ta? Oh, kok kudu Ambon. Oh seta wong Ambon kok kelahiran Parengan iki lho. Mung karapan kok ya. Pak Ambon. Pak Ambon. Pak Ambon, tak mriki Pak Ambon. Bapak Ambon. Kita mriki kula kami. Pak Ambon. Ambon Pak Ambon ngaturan iki. Pak Ambon. Pak Ambon. Hei, Pak Ambon. iki lho. Walah, Pak. Boten ketinggal. Ora ketinggal piye? Nah, ini mulai kecekel. Mulai kecekel? Kenapa beliau diparapi Ambon? Jebule yo peteng dedet banget. Iya to, Dek, sampean iki. Loh, Oh, padang jinglang, padang gareng. peteng pakulitane ning padang pasuryane akeh rezekine. Lah, semua orang itu punya plus minus. Nek kula atas sing derek niki. Oh, niki Bu Ambon. Nggih. Oh, Bu Ambon, oke. Lah yang oh iki gedang susu. Oh, terus rumasane apa rumasane rombongan gedang apa piye? Bapak Bu pinarak wonten mriki monggo. Monggo Bu, mriki Bu. Waduh, jan. Monggo, Mbak. Monggo. Ini Mbak Elisa Pak Ambon, Ya, ini beliaunya. Luar biasa. Lho niki kan ya iki sing nimbali awake dhewe. Ah, Pak Iki. Ambon. Aduh. Kene. Ngapit lho Pak Ambon menyang ngapit. Bapak, Pak Ambon iki. kula ajeng daftar dados kepenakane saged boten. Kepenakane. Ya ini yang dikawinkan dinikahkan tuh kepenakannya aku juga mau. Keponakan ora kepenakan. Ya itu. Apa daftar dadi Cowone. Kepenakan apa piye? kepenaan apa kepenekan? Kepenakan. Kepenaan. Ya sak merdikane Pak Ambon arep jumeneng nang endi sak merdikane. Monggo Pak Ambon. Badhe ngendika Ayo Mas Gareng, Pak Ambon diaturi kesempatan. Pak Ambon badhe ngendika Nggih, Pak Ambon arep paring dawuh napa? Wah diapit. Sugeng dalu Mas Bayu. Wilujeng dalu. Matur suwun rawuhipun kalih Mas Bayu sarombongan. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Diparingi job ingkang kathah. Amin. Nggih ngoten niku pun Pak. Wis ngono iki genah mandi kok. Oh iya ta. Sing penting singkat, padat, berisi. Heeh, tur mentes. Mentas, beliau itu kejaba Raja Rongsok juga Raja Sawer. Iya. Insyaallah Pak. Amin Pak. Nggih Pak De. Pak Ambon. Halo. Nek tanglet menika sinten mawon dipun tepangaken. Nggih, Pak. Nggih. Pun mboten gagap-gagap nggih. Nggih, menika garwa kula Tutik Sukasih. Weh. Lah niki Ibu Tutik, nggih. nggih putri kula Pramesti Reni Rajati. Mbak Pramesti Reni Rajati. Rajati. Nuwun sewu. Badhe tanglet Kang Putra kuliah wonten pundi Mbak Yu? Jakarta. Ketata Hati-hati, Mbak. Hati-hati yo. Ketata muntu kok. Aku iki jaranan ngono iki. Sinten kuliah wonten pundi? Jakarta. Jakarta. Aha. Wonten Universitas Jakarta mriku. Nuwun sewu menawi nganu kepengin ngertos saged ngambil jurusan napa?
Kedokteran. Wah. Kedokteran. Kedokteran alhamdulillah Mbak Elisa. Ya. Alhamdulillah awake dhewe nyicil ayam. Mas Gareng, apa? Sampeyan wis ora rasa bingung. Rasa bingung. Rasa Pak bingung De. ya. Apa? Nek arep ngecek kesehatan kok gen diotopsi karo putrane Pak Ambon. Oh. Amin. Kok amin? Pak Ambon ya amin. Kok Ngapunten, ngapunten. ya wong enten bobo ngoten. Kowe jane ngerti ra to istilah kedokteran kuwi? Piye ta? Takono karo Mbak Yu ki lho. Mbak, Piye? otopsi nu napa? Tak otopsi nu napa? Panjenengan jawab kajenge ngertos. Otopsi nu napa? Otopsi ki ngutik-utik batang sing ora ngerti jalarane matine apa. Aku mati lumrah we wegah kok batang. Lah ngecek kesehatan iki lho apa jenenge? Observasi. Oh ya, observasi. Observasi kok ngotopsi. Iki ngopo iki? Weh, Ojo. ora golek kesempatan kuwi. Golek kesempatan. Elisa wis ora temu lho. Nggih, sakniki Pak Ambon, Bu Ambon kalih putrane Pak Ambon. Pun jumeneng. Sapa jenenge sapa? Kok putrane Pak Ambon? Ya Pak Ambon kecil ngono kae. Anu, ngersake lagu napa Pak Ambon? Kersane ditembake nduk niken. Ayo Napa? Mbak Senenge Prawesti. napa? Apa? Trumpah apa lagu dangdut Sing iso ditabuhi gamelan no. Oh, ngaten. Napa Pak Ambon? Loro jonggrang. Weh, Rara Jonggrang. Waduh, Jan. Mbak Elisa. Nggih. Rara Jonggrang, Mbak. Rara jonggrang niku biasane kayak pun Mas duwe. Gareng dadi Bandung bodo boso. Boso. Kok bodo boso? Bayu elek. Piye ta? Aku Bandung Bondowoso kok bodo bosok. lah wis suwe kok kuwi kok. Bu, kula dipaeka, Bu. Wow. Oleh Bayu, Bu. Bayane. Oh, Bandung Bondowoso, bodo bosok. Ya, saiki diaturke Mbak Niken, anu nggih Rara Jonggrang nggih. Nggih. Heeh, aku ganti dueti karo Mbak Elisa berdua juga boleh. Monggo. Yo, Ca diaturke, Ca. Monggo. Rara Jonggrang yo. Lebih garap irama seger. Nggih, monggo. Yo ya. Mbak Prawesti kali Ibu joget mawon. Ayo Ibu. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Wes padakno Prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Saka Bandung kowe ajaku ngalungko. Barang iki kanggoku durung rampung. Senapati Kang Mas Prabu Bumalan kang wis sedo abohe ngono sepuro. Bat-obat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen aku lanang jagat. Putra Ratu Prabu Pengging Damarwaya. Aku duwe ati sekti Pandawata. Jonggrang manuto tak pundhut garwa. Saka Bandung aku terbebas Candi Sewu sawangi kudu dadi. Iya jonggrang ayu wonmu tak urusi. Matur suwun Bapak.
orang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran puas padano prajuritmu kalah berat dadi wanita boyo barang iki kanggo kudu rampung Relopati kang mas Prabu Kumala kang wis sedo laku ing Wonosobo tobat kowe wanita keparang orang ngerti Bandung lananging jagat putra ratu pangging Damarwaya aku duwe aji seti Banggawana gerang manuto tak pundut garwa Joko Bandung aku tanduhe pergono Candi Sewu sawangi kudu dadi dadekno ana songkrang kanyuku tak turuti Tepuk tangan untuk Pak Ambon para Bapak Ibu tuwin Ibu lan putrane wah jare matur suwun Mas Bayu matur suwun piye Mas Gareng Pak Ambon jas ta Mugi-mugi berkah Pak Ambon panjenengan pun gelar wayang di wong kathah lho mpun Pak Ambon nyawer wah sampun ampun iki ajan boten tanduk malih Bu nggih deh yo mentara-mentara begawe ngurmati Pak Ambon mandhap ya ya Mbak Niken Luar biasa sekali. Pak Ambon itu mempunyai plus minus loh Mas Bayu. kok ngono Plusnya ponge, grapiak, semana, bloboh, Nggih. awean. nggih Minusnya napa nganu napa? Betul wonten minusnya plus kabeh. Plusnya ngene kuwi lho. agar nganti ke kleru sawerane tak jaluk lho. Ora, Pak Ambon ki plusnya hitam manis ya. Terpikat mempunyai daya pikat kok. Manis madu mongso wae. ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ngono putih demit Lho, putih kok Anoman lho. Ki ra urung ra iku. ora Ora ini pancen ini wajib dicontoh yang terpenting dari figur seorang Bapak Ambon adalah keuletan kegigihan dalam menghadapi hidup di dunia ini. betul Mencari rezeki dengan positif, dengan jujur akhirnya menjadi orang yang betul-betul bermanfaat bagi orang lain. leres yo cuma bar Mbak Niken yo saiki Mbak Elisa arep ngaturke lagu apa aku nyuwun pelok Urung nembang. irama seger irama dangdut sing pelok apa ayo Elisa teko kene urung nembang. Lah nggih, aku mau wis nyanyi rong lagu ya Pak De ya. kamu apa ya apa nih Ken niku ana sing ngresake memanik karo tembang kangen sampeyan pilih pundi ayo memanik boleh oke memanik nggih mangga ayo irama langgam sik iku angka loro digarap irama jaranan nggih iku nduk niken men joget lon-lonan wae rasa dioyo awake Wae sik. nggih Awake sik turun mesin. ayo sing joget ngoyo ya sing rumangsa dadi wong lanang iki sapa ning kono Lah lho, seorang lelaki itu harus kerja keras, Dik. Oh, Aku ki kerjane iso kerase wis angel saiki. ayo wis diair keras wae yo diaturke buka celuk yo Mbak Elisa monggo ayo mong sliramu kang dadi mani ing kalbu Ibaratno kang keton pangeran Kawalek mugianan saileh Senadyan aku senrasa sumane
manggala cahya muda mung sliramu kang dadi mani ing kalbu diaturke memanik wonten bebungah Rp300.000 100 Mbak Niken Salindri 100 Mbak Elisa alhamdulillah nggih alhamdulillah wis diaturke nggih tenuan ki apa sayu bebungahe pira 300 100 Mbak Niken 100 Mbak Elisa lah sing 100 urung sik ngenteni wong urung eneng kok urung enak lho disiarke kowe kok bali sesuk job piye lagi soben enono niki wonten awala Nduk Niken nyuwun ninggal katresnan request nembang Mbak Niken katur Pemdes Rahayu saka Tuban siap saking Mas Ihamna oh nggih Mas Ihamna nggih wajibipun Rp300.000 kalau wau nggih oh wajibe 300 nyo 100.000 wah ngono adil nggih wong kono wis entuk 100 aku kok alhamdulillah nggih wah apa jenenge piyai bejo ora kena dimereki betul nggih niki wau anu request Rp300.150 nggo Mbak Niken 150 nggo Mbak Elisa iki mau keri ki mene kene ha iki mangdum Mas Gareng iki 100 ki lah ya nyato 50 eding niku gawe ngono piye De ya aku iki sing sitoke Elsa aku sing 150 ora ya ngono lho Fadel aku arep golek wayang liya ya kok nesu piye lah arep golek wayang liya sing dalane ora pelit nih lho kok Mas piye lah wong jatahe wis tak aturke jatahe 100 ya 100 seding ora 150 sing siji blong ora katanya kalau sudah tua tidak membutuhkan uang jere sapa
Ayo iya toh, butuhe fresker balsem. Ya kula sampeyan wangi dige apa ya an wis tuwek. Ayo ge apa? Ya ora apa-apa aku mbok kroyok ora apa-apa. Ora masalah, apa abon ngerti kok. Lah ya ngerti wong genah iso mirsani kok masa ya ora ngerti. Wah, aku mbok sia-siane Pak Abon sing ora trima. Sampeyan ning lek dikeki iki diparingi iki gelem purun. Lho edan to, kayak 100 ora gelem. Purun, wis tau nyekel duit 100. Lah, ya itu sing mbok cekeli aku ya urung no. Urung ta? Urung. Ya wis nek gurung pengalaman nyekel duit 100 ya wis. Tak aku wae. Mengko ndak tuman. Heeh, mengko ndak tuman. Iki sajake esuk yang gede dadi bank titil ya. Kok ya ben ya. Lagi SMP ngapusi wong tua. Yo diaturke ninggal katresnan. Monggo aja. Yo. Aye. Yo. Nyokek yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ra krasa aku kudu tak sebenarnya lana bangke moga-moga Gusti saka pananggono bali bisa ku kaya delok jogete Mas Garing. Tak sebenarnya lara bengi ting dada ya ya saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya ing ngene Betul
Duh Niken. Salam. Coba nyanyi yo. Nano neno nano. Sing joget Mbak Elisa, coba. Coba Mbak Elisa. Sing nyanyi. Nangis sajroning atiku. Nalika Oh, jenglengane pas 50.000 jadi milik Mbak Elisa. Waduh. Ya, saiki sing nembang Mbak Elisa sing joget Niken Ginti. Ayo. Ya, sing nembang Mbak Elisa sing joget Niken Ginti. Ayo. Ya. Nangis sajroning atiku sawise Oh, pas 50.000 jadi milik Mbak Niken. Yo, saiki sing nembang Niken sing joget Mas Gareng. Ayo. Iya. Ayo, coba kayak apa? Iya. Ayo. nangis sajroning atiku. Nalika Nah, tak telat. pas Kok ora pasti piye? Telat kuwi. Jogetku ki ra telat sing ngendang kuwi telek. Kok telat piye to? Mbak Elisa telu aku Coba, mau coba. pas Mbak Elisa pas ayo. Terus akhirnya tungane moji nem. Kok piye sing telat kono? Telat piye iki wong iki? Ayo coba ayo. Nah, ayo. Nangis sajroning atiku. Nalika Loh, telat. Anu wae aku ditabuhi siji wae le. Ora sanggo gamelan ra paten. Kok terus nesu iki lho. Oh iya. Ora aku gamelan lho. Sesuk diteni wae. Diteni sing ngendang wae. Piye ta? Sesuk Bali ora bareng aku. Lah bareng sapa? Loh, ya nunut dhewe-dhewe aku ya nunut tok. Wong e wis aja. Mas Gareng. Mbok menawa mengko dheweke nek disawer iso ngepaske, ayo. Nah, ayo. Ora ketang 50 kudune ya cucul. Ah, Lho. Ngawur. Iki ngene sapa kok kok iso dijupukke kok ngono ki lho. iki bocah ki kok titen banget ya. Ya tinten to masalah ora mikir. Oh, caci lebih tua akeh lho ya isih sekolah isih golek jajan Disawer 50 Ya, mesti pas. Oh, ngono. Lah, susuk 50. ya iki lho, tak ejoli iki lho, keteline. Kene iki lho, kene sing nyawere ketel. Ora kowe iki jane dalan kok kasir. Lha wong benan ora anu kok. Gorene sik. Yo, sing 50 kayak sing gedang. Lah mbok menawa mengko bar disawer terus iso entuk jenglengane penak. Ya, sapa ngerti. Wong iki Jerban suki mau biya. Aja ngomong selawe wae ya. Selawe. Lah bawaan perahu. Ngopo kok karo prau? Ora ngerti duit ora do ngondangi, ngerti. Wis pakaiane jadul. Kok jadul piye? Wong kabeh iki yo nganggo pengorbanan kok ya. Nggih, nah, wis. 50 tuh. 50 rokok iso untuk rompak. Lah iya, ndang ayo. Nah, wis kanu Mbak Niken, Mbak Elisa. Nah, engko tutuke ning Pantes Songo gara-gara ya. Kosek. Kose piye? Saya ketemu Badir. Kok mubadir piye to? Wah, sabar gerak pengendangnya minggat. Sabdo pendito pangandikane pengendang sepisan kudu tadi. Piye ning apa? Kembali pada posisi. Kembali. Kok kembali piye to? Timbangan itu tas dake dadi cacing. Ayo. Kuwi nggo celengan sik nggo mbok menawa kok. Ora iso. Sakmono kok celeng babi kuwi ayo. Ketemu Pantes Songo, Mbak Niken karo Mbak Elisa. Aglar kang samya simbung Sindara bingang samudra.